sang soyo daluara rasa biur kang lintang kumedap titik sondo tengah wengi lumrang gandane ngebut pito sangat wicawara wambreng alir swaraning madu broto manungsa masaharine ke tandane jagat wonten goro-goro ana tangane jagate wayang jumeduli kayu purwa sejati kang wujud gebake ngandhap bledhuke tengah lan ciping nginggil gambarane kaya dene tri bawana tri telu bawana alam menungso ning alam dindul alam telung perangan siji kasebat alam kebatinan lan alam kelamian lan kelanggengan alam kebatinan gambarane ponang jabang bayi kinarut padrane biyung kanthi sempurna wilangan sang-sangi punjul 10 dino mulane wonten dawuh sang ulama kita anak ojawani karo biyung ojawani karo bapa ojawani karo wong tua loro aja menjujak karo mertua wani karo biyung uripe katuyung-tuyung wani karo bapa ketulo-tulo wani karo wong tua loro uripe bakal duraka wani karo mertua uripe ora bakal mulya mesti bakal sengsara. Angga kawin pindho kasebat alam keramaian gambarane ponang jabang bayi midhi saka guwa garbaning ibu. Njunjukane padhang awan nunggal basa nunggal negara suku pisan nunggal budayane utawa sesembahane. Angga kaping 3 kasebat alam kelanggengan alame sukma lamaraga jiwa lamayitna. Menung semenono dadi ana samisra bali meneh dadi ora ana perpisahan ing raga lawan yitma sukma bakal pikantuk pengadilan suci peparinge Gusti Kang Maha Suci ning pucuke kayune pura sejati ana gambarane kembang panca warna kembang wisane gegambaran panca lima warna rupa
gambarane kaya dene manusa lanang wadon gedhe ciptana bakal welujeng dunyane welujeng dilahane lan motong lakone dramajib limang perkara saben dinane. Mituh lawan piwulang agama kawis ne asuk jroning dodho kita. Neng krono gambare naga utawa ula kang gumbet kayon, gambarane manusa jos lenggridu lakune tangga teparo nyimpung lawan wong liya. Awit sapa manusa laku candhela wangkara murka lakune sembrono. Wong sembrono ing kono bakal cilaka. Besuk gedene bakal mati ning kawacandra dibukutan neraka. Nek neraka ora bisa ngapa-ngapa njaluk tulung karo sapa ora bisa teka. Njaluk tulung karo wong tuwa ya wis ora bisa, njaluk tulung karo tangga teparo ya wis ora bisa. Ing sine mung nangis ngayu ora nang sejering neraka. Neng kono gambare medhi kemamang, gambarane aja mamang pikirane lagu trebeke gayuan, wani aja wedi-wedi, wedi aja wani-wani. Madhep mantep nyawiji tekan-tekan nyawiji paparinge Gusti. Percaya purbane kang kuwasa, ing kono bakal piyantuk kanugrahan angen-angen dadi kasunyatan. Neng kono gambare wis mokang sakane papat. Kaya dene nafsune menungso patang perkara amarah alu amah semrabut mentah kanthi warna abang putih kuning lawan ireng. Uga ana gambare kewan manusa jagatan lakune kewan awit kewan duweni watak adigang adigung adiguna. Adigang kaya lakune kidang ngendhelake lompate, adigung kaya lakune gajah ngendhelake tenagane, adiguna kaya lakune destaka. Ngendhelake lawan upase. Ngelingono manusa ning manca padha gilir gumanti cakra manggilingan. Wong pinter ora kenali, wong sekti ora kenali apes, dunya bisa lunga pangkat bisa mangkat, rezeki bakal mati. Nek menungsa ana syukure peparinge Gusti. Anut ngendikane kaki nene, wis mosakane papat gambarane kaya dene. Mayit kang digawa ning makam kubur ya kono rodane, iku rodane jalma menungso. Nek ana gambare buta loro kang serbat singkara belawan Baruporta. Gambarane kaya dene mayit kang digawa ning makam kubur bakal ketekat malaikat mungkal lawan engkir. Wonten dawuh sang Kanjeng Nabi kita aja jiri aja ajri. Mayit kang dikubur sejatine malaikat mungkal lawan engkir padha-padha umate sing gawe urip. Bakal mitambuh kanthi pitakon nemperangan. Sopo pangeranmu? Sopo nabimu? Sopo sedulurmu? Opo agamamu? Opo kitabmu? Lawan opo kiblatmu? Sopo mayit bisa mangsuli kanthi genah cetha ing kono bakal manjing ning jannatullah ning swargane Gusti Allah. Kosok baline mayit ora bisa mangsuli pitakon nemperangan. Mayit larak sabet gondo hancur semalang-walang. Temah demati isine kang goro-goro. Thank you.
Sirna laru
Terima kasih.
jaran cili. Cili opa e banyu, jaran cili. Cili opa e banyu, manglung-manglung kaya jalan. Jaran cili, rio sote renang, rio coklat renang. Pemati ni, sekadang puji kagungan Gusti ngasa pun kubangan alam utawi jagat ngantos kulokane paduka mboten mau sampun tambahing umur utawi tambahing yuswa keparengan di dalam Semar ndherek nada kenasta nyuwun dhateng perubahan ingkang kuwasa nyuwun dhateng Gusti yang mau suci nyipta bumi langit saisinipun muga ngantosi kersa wungon berkahi kula sakonco rombongan sak keluarga sak keturunipun kula sak kanca rombongan sak anak keturunipun anggenipun diparingi tambah umur ampun wonten ingkang mubah utawi mubadir mboten wonten setunggal kali kangge ngibadah ingkang istiqomah saengga wangsul benjang tembe kula kali paduka sak anak keturunipun dados golongan kusnul khotimah yatullah Allahumma amin mongkang lewis soko patang muluk kaya dene nisbate amin utawa wali siji dongane wali mesti dikabulake tinimbang orane awit wali sing takaruf kuwi awan bengi sing bleduk ing sine mung dedikir ngagungaken asma dalem Gusti Allah Taala sembah sungem kula katur dumateng beliau sepisan mali sembah sungem kula katur dumateng bapak Ketua BNPB ingkang wonten pusat Semarang mugi wonten daerah Cilacap mriki Badan Nasional Penanggulangan Bencana ingkang sampun berkorban lusup dari desa ke desa kabupaten ke kabupaten ing sini derek woro-woro kali masyarakat pundi kemawon ket hati-hati ngene lumaku awit mengerti wat alam niko sampun tua gitu kejadian-kejadian wonten Lombok, Nusa Tenggara Timur, Nusa Barat prihatin delengkah ning mekaten sami-sami sedulur tiang Islam raos mongko utawi raos prihatin kula nyawang kahanan swasana brita ing mekaten mugi-mugi tetep tabah tawakal masyarakat wonten mriko ingkang dados korban utawi sampun sedo nggih muga pikantuk kebagusan amal saenipun saged dipun tampi lan mugi-mugi wonten darah mriki tebyaken saking rubeto sampe kula tebyaken saking monosiko tebyaken saking bencana alam amrih menungsane padha manut lawan hukum ing agama manut lawan adat istiadat sahadat yo diagem adat yo diagem amrih melaku bareng ora petengan awit so anak kalane sahadat diagem adate ditinggal kaya dene wong mlaku nang petengan saya cilaka meneh yen adate diagem sahadate ora diagem yen pancen menungsane apenak diatur kena dirangkum kena piulang agama diatur dari pemerintahan insya Allah podo tawaduk tindak tanduke podo ora seneng ngumbar maksiatan ora seneng ngumbar mulimo insya Allah adem ayem malame ora bakal murko nenek sampean seneng ngumbar mulimo merap pranatane ngajaran agama Gusti Allah bakal murko maringi bebendu lawan umate lumantar bencana alam nah,
Ugi langkung-langkung dumateng arsanipun Bapa Bupati Cilacap sak masyarakatipun ingkang peduli kanthi ikrar bangga bangun desa. Nyatane alhamdulillah pelosok ke pelosok, desa ngadesa, dalan-dalan keton apipit apik diaspal di hotmix. Pager-pager ya wis keton apik, wis maneh keton apik-apik, masyarakate padha guyub tur rukun. Nang kana nang kene ora ana padha wong bentrok, nang kana nang kene ora ana padha wong padha ngrubesi utawa ngrongrong pemerintahan negara ora ana. Kabeh padha duweni kesibukan dhewe-dhewe, kewajibane menungsa urip ya menyembah karo sing gawe urip. Galakake rasa persatuan dan kesatuan. Jogo marwah Bapak Bupati Cilacap. Bangga bangun desa kerjasama lawan empat pilar. Yaitu pendidikan, ekonomi, kesehatan, lingkungan sosial budaya. Kelebu seniman iki mau, yuk kelebu seni iki kabudayaan, yuk kelebu empat pilar. Sing darani seni, budidayane menungso, jeripayane menungso, sing bisa ngasilake keindahan, kebagusan. Iku sing darani seni, budidayane menungso, sing nimbulake keindahan. Nolo garing metung bawor, kayak bocah mau podo seneng-seneng podo guyon-guyon bareng ana wong tuwa teko kok sepi nyenyet. Kaya garang anak himoni kepidak pet ora ana dayane apa-apa. Aku ngerti lawan lagar lagute bocah, anak bocah sing nyambut gawene cemekelah ngenduwe pamrih. Gareng nyambut gawane cemekel yang ngerti arep kepengin diundaki. Sing jenengane Petruk nyambut gawane cemekel angel kepengin dilamar nasinden. Pancen bocah ki logikane pirang-pirang sipate dewek-dewek. Monggo Bu. Ibu Sijum kali Ibu Rini, anu Ibu Tuti. Nyuwun dipun damelaken ular kambang dipun dangdutaken. Dipun ngendhakaken kali pepunden kula sepuh-sepuh muda-mudi adik-adik kula karang taruna ugi sedaya para panitia penyelenggara niki lan mugi-mugi sedaya kru BNPB Badan Nasional Penanggulangan Bencana ingkang wonten pusat saking Semarang ugi saking Kabupaten Cilacap sugeng enjing sugeng midhangetaken. Monggo Bu. Oh,
Popo Sutopo mbok dereng kemarang kondur. Tiahya. Sugeng enjing, sugeng midhangetaken lur kambang. Sawanom tengasanipun Rama Semar anu ramane mau ngangge ulir kambang dipun dandutaken iya kepenak ya nggih kepenak sip pokokipun mau awan dereng mboten awan subuh mboten labet ramane mulane kula siang niku mboten dunga-dunga bubuk ngene kok ndurung ajeng mangkat embret tanggung jawab setitik ya. Panjen kowe kudune seniman ya kaya kowe tanggung jawab ya nggih. Niki assalamualaikum saking Bima Maneges nyuwun damelaken kutut manggung manci gara-gara lelagu menika katur panjenenganipun ingkang kagungan hajat utawi kagungan kersa BNPB para sutresna para pemirsa paglaringit purwa. Oke, kanthi atur wilujeng dalu sugeng wungon, sugeng mrisani. Paglaringit purwa menika kanthi atur wilujeng dalu wilujeng wungon ngantos paripurna. Amin, amin. Matur nuwun. Niki pemanu organisasi anu penggemar wayang Bima Suci. Bima Maneges, Bima Ngaji, Pandu Suwarga ngiyoten saking Cilacap ramane. Iya. Awak dhewe iki lagi mundhu jejiban aku makilit dulu lanang sekang pagralang. Biasa mapan ing kota-kota saiki piyambake sawek mboten selo tapi mboten nganggur sawek petatang buntun nimbali kula saking desa Gubugan. Iki kalepatan dalem nyuwun ngapunten mboten rame ana apa sing dibayangkan panjenengan. Wong
kadang-kadang kemampuan penyagaan dalan itu terbatas. Eh, buatan sami selaka-laka dalang, yonten api-api ke dalang, yonten cacate wong menung sambut, yonten sing sempurna. Ya, ya mau nganggerana mangkat orangnya ya turu. Yeh, ramane bener. Wedange gung men mandana semring semrangat gung. Abong. Ya. Anu kutut manung kutut manggungipun dipun kangsel mawon kira mane? Iya, dikangsel. Bututi niki wau wonten. Napa nggih? Bawa Bapak Jenderal Sudirman apa pripun mawon? Nggih. Cobi dipun wekeni niki pundutane sepuh pini sepuh. Bawanipun Bapak Jenderal Sudirman pahlawan muda saking Purbalingga. Dawahipun rembang ngumandang napa? Nggih, sae niku sae. Beliau gugur tengah dilogo merebut bumi Nuswantara ngantos pupu sing ludira pengapesan. Bapak Jenderal Sudirman ya ramane iya. Bayangake pedhe kaya ngapa jaman negara urung merdeka tole. Monggo Bu dipun wekeni. Yeah.
tegdur angkara murka. Matur nuwun tibanipun tapi dawanipun Rembang Kumandang. Enyong danang asuk ora disengi maring Pemalang dhewekan ya tong. Wis rasa ngana-ngana ngucap bajuk. Liane disengi kowe disimpak kena. Dalang pinter ya milih sing main-main. Nggih, monggo dipun wikani Rembang Kumandang. Jenderal Sudriman labase marang Rembang Kumandang kepenak suwantenipun ramane iya suarane Ibu Sijum kepenak nang kuping drewokake yare nggih matur nuwun bujum lah sanes bujum oh sanes bututi nggih bututi kandel apa ora Mas disimpen namung Pemalang nganti kelalen bututi nggih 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 Cobi dipun tepangaken kanca waranggana sing dalu niki nderek wonten mriki. Ler. Ler kula asmanipun sinten, Mbak? Pumpung nyong ora bingung ler kula niki. Asmanipun sinten? Ditepangaken nami kula Mbak Bulan. Saking pundi? Saking Sampang. Oh, oh. Mun sekolah napa tesi teng bangku pasinaon? Boten. Pun tamat. Nggih. Oh wis tamat ya, Tong. Mboten rasaken tanggane bakul madu. Mboten. Tanggane bakul sajeng jarah. Saking Sampang nggih. Sampang tok, Marianto Sampang. Sampang. Terus lare mali sinten cobi saking pundi asmanipun sinten kok dening
katanya pedenong pedenong temen. Dipun tepangaken nami kulo Wati. Wati saking pundi? Saking Sempur. Kupu. Oh, bocah kowe sing ngandengane digondol nang sing nabu gendang to. Aki nang lo gendeng di anu dagal-agal prit. Rega ngomong, nek ndomong iya ngerti dawek kok dagal-agal mlayu bawerin. Lah sidane bareng dagal gawet uli siapa? Ana nyandake. Manisem jarah terus lore maning kanggarek lara sinten bu copi bu asmanipun saking sinten asmanipun sinten saking pundi nggih niki mbok nyerang kesupen nggih nggih kula niki Bututi saking Grojogan Banyumas asli lho oh asli lho mboten ngerti titil iki nyah utaku dari niki Bututi saking Grojogan Banyumas putra daerah Banyumas sip temenan suwantenipun tesule nomor ya bu nomor napa niku oh si nomor laporan dari klambine main temen dadi kuning-kuning oren nek kula ta mboten seneng nomere senenge Bututi oh sinten main-main kok senengane buntut tok tamane buntut po tok mong wingi kembul kali Pak Marjang yang ngertos buntut lah Pak. Temen anak ngerti karo kae, Pak Polisi demek ye. Demek ye Pak Polisi. Terus lara manisin yang cobe. Kalau niki Jumira Mas Kare. Oh Bu Si Jum saking. Nusa Wangkal, Nusa Wungu. Terus lor dewek siapa? Lor dewek sih tadi ku lor dewek copi. Kulan apa? Gih. Agnes. Banyumas. Binangun. Kecamatan Banyumas, Kabupaten Banyumas. Wanasepi. Uli jagung dan yang moni menganah moni apa ramana kresek kresek apa nu dibuat lo kresek dan yang gue jagung moni kresek kresek Mbak Agnes bulan apa enggi nah, kidul kulo gantian gitu Mbak kidul kulo saking si kampu nopo enggi asmani pun sinten asmane Ade Ade enggi tasih teng bangku pasinaon enggi tasih teng pundi SMKI Banyumas. Pancen ora jare-jare anger Ibnu kok lek sinden ki pinter. Asal wujud sinden pinter pengalaman. Ora kaya ramane. Terus kidule mali sinten, Mbak? Kula tari. Tari. Calon mantu. Saking pundi? Jati Jajar. Gombong Kebumen, mlebu Yamen. Terus kidule malih. Calon mantu kowe, ampun lah. Jodhokna karo Wiraswaran. Asmanipun sinten cobi? Kita pangan nami kula Wilona. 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 Nggih. Ki ya sinden sing duwe muthuk ya. Mudune ditinggal. Mudune ditinggal. Wilona nggih asmane Wilona saking pundi? Saking Tambak Banyumas. Tambak Banyumas. Selerane sing nabu gong. Terus sing nabu drum. Kidul piyambak asmanipun sinten? Saking Kertasari. Oh, bocah ki sing ora dadi gara-gara ki. Pripun padalam? Gara-gara bocah ki sinabu beduk karo sinabu saron pada gruang. Sinabu saron ora mangkat, mene ki mangkat aja jare kenang lapangan utawa alun-alun. Sing dadi gara-gara bocah ki.
kanggo kenang Gunung Lor. Ngilang kalau sinabuk keduk. Ya, lagon pundutan dimekeni Kang Gareng, Kang Pit. Kabur, lagu pundutan akeh banget. Yuk, cecil. Memanikmu. Tak nyicipi Mbak Bulan, yuk. Caget. Eh, digentos mawon lagu nopo Mbak. Sepot sedulur, yuk. Wilujeng enjing Mbak Ulan. Wilujeng enjing Mas Gareng, Mas Petruk, Eyang Semar. Ya, pinter temen ya kayak anak dalang. Dalun iki jenengan sowan wonten Setia Budaya mriki nggih? Nggih. Ajeng jeluk batin apa mboten? Nek arep jeluk batin kuwi batine karo sedulur kula nang Kang Nusa Wungu. Jeluk batin lan probae lah. Lagunya apa mbak? Sayang Dua. Sayang Dua. Lagu siang ingetin Sakdu. Dibun kita akan kali konco-konco penggemar wayang kali bakul-bakul mugi-mugi lari dagangan ipun pikantuk rejeki murah tur barokah. Yuk. Sayang Dua.